Ini nggih sewu nggih. Dadi pangarsa praja niku nek sik duwe karep niku tetep ora arah bakal ono benere. Nek tasik gadah karep. Tasik karep, nek tasik gadah karep. Tapi nek pangarsa praja niku wis dipilih. Nah, niku duka malih. Nah, sakniki niku ora ana wong dipilih, kabeh njaluk dipilih. Niki penting sangat tagenan kulo niki terkait kondisi hari ini, realitas di tengah masyarakat jelas dalam sebuah ketakutan yang sangat akut. Niki nek tiang riin Pak Terno terusnya sanjang mungkin bakal enten tiang sakit enjing sakit sonten kapundut. Nah, apakah kemudian hari ini itu sudah masuk zaman itu nopo dereng terus pindah sing kaping kalih nasihate panjenengan supados dulur-dulur niku mboten kenging penyakit utawi virus corona niki. Nopo mawon ingkang kedah disiapaken mulai teko pikiran amalan nopo monggo Terno jumbo kalih kahanan ya jaman yeah. Kahanan sakniki nggih nggih umpami toh niku mangke diberitakno sing model ngeten modelnya ten lah niku tasik menungso toh sing damel warto sing gawe berita niku lah menungso sehat. Nah kantun kita masing-masing nek pancene yakin awak dhewe niki enten sing nitahno nek pancene yakin awak dhewe niki wonten sing duweni nggih nggih sareng-sareng ngisane mek njaluk nggih sareng-sareng nyuwun mawon tinimbangane wedi karo sing diberitakno jenenge penyakit niku alu monggo sarang-sarang wedi karo sing gawe penyakit tegesin apa dikencengono oleh ngabekti ya yeah. Dikencengono oleh ibadah soale lek umpami tiang Islam ya cara ibadah itu sak tempene bacaan-bacaan teng ngene ibadah niku kan isine pasrah kabeh pasrah kejaba pasrah kan nyuwun. Nggih. Nah, mangane niku kudu dibarengi nganti mana ingkang yakin, ingkang ikhlas. Nggih, wong aku iki diwenangno urip, diuripi, gini kok sak wayah-wayah dikersakno. Mati balik nggih aku karek nampa apa jare takdir ngono-ngono nek aku iki wis ikhtiar. Nggih. Terus kaping kalih ben mboten kenging sing namine pagebluk niku napa penyakit niku. Kejaba ngerso jasad nggih ngerso batin. Gitu. Soale jasad niki uripe teko panganan, nek batin niku uripe saka dikir utawa wiridan utawa nek tiyang Jawa mestari semedi. Ngaten. Dadi karo-karo niki kudu timbang malih. Nggih. Intine kan berarti langkung nyelakaken niki diri ini kalih Gusti berarti nggih. Nggih kita ngoten. Nggih nggih. Dalam arti Gusti niku tetep kudu bagusana atine. Lah bagusana ati bagus orane ati niku gumantung panganan sing di pangan. Oh, ngoten. Efek berarti nggih. Lho kok mboten efek pripun? Nggih. Napa mawon wujute nggih. Sing didahar manungsa niku kan kabeh saking kuasane zat sing liwat bumi. Nggih. Yeah. Nggih. Gelek pun di dahar melebu dadi getih-getih niku nggih tetes nguripi bumi malih. Lah bumine sinten? Nggih bumi sak kujur niki wau. Mulane iso nyukulno godhong, iso nyukulno wowoan lan sak panunggale niku lan nek bener naneme. Dadi dikei jasad sing lengkap ngeten iki terus dirusak perkara panganan-panganan. Sing jane ora ranjine dipangan, sing jane napa? Wong mangan gedang niku nggih enak. Nggih. Kenek apa iso ngeten iki terus ngombene ora banyu. Bisa di ngombene kroting deng. Duh. Dumbene arak, dumbene tuwak napa mboten badhe ngerusak jasad e dhewe. Nggih, nggih. Kan ngeten. Nek pun ngeten napa mboten ngerusak saraf otak e dhewe. Dan yang pun dirusak, apa buatan wonten organ-organ ini sing kalah, bagaimana? Apa buatan nyepet no patine? Nggih. Nggih.
Berarti ikhtiare nggih dohir batin ya, Pak. Nggih dohir batin, nggih dohire nggih batine. Terus pengalamane jenengan nopo nambani tiang-tiang gerah niku sejatosipun sumber penyakit niku ngapunten. Saking nopo mawon, misale dedaharan. Pikiran niku enten kontribusi ini nopo mboten niku? Wonten. Bahkan ucapan niku sing luwih kathah kontribusi ini ter penyakit. Ucapan berpengaruh dengan sakit. Berpengaruh, nggih. Kok saged? Ya saged. Kok ucapane saking gawa. Oh. Nah, gawa niku dikendalikan nafsu, mulane krana gawa nafsu. Dengan ucapan niku lah akhirnya mencari pembenaran, setelah dibenarkan dia merasa bangga dan kebenaran niku akhirnya di istilahnya di apa nggih? Ditangguhkan. Jadi merasa akhirnya jadi merasa benar sendiri. Nah dengan merasa benar sendiri ini ku akhirnya kan wow penuasan guys. Saat temen temen soal ini kan rano sing benar, cuma belajar benar. Ya, misalnya teman Pak, kadang tiang sepah, sampun guys, sampun suwopo mbah-mbah kan guys, disemeni terus, pokoknya penggalane ngamuk terus, terus tiang sepah ini pun ngapundut. Saat niki loro-loro nem terus gerah terus niku nggih efek saking ngomeng-ngomengi jam saking maksudnya sing gerah terus niku sing ngomengi napa sing ngomengi nggih mungkin mawon saged mungkin mawon saged gampang itu Jawa nek arane kewalat iki niku nggih napa malih tiyang sepadu kan pangeran katon sing mesti niku dudu sembah-sembah kudu dipundi-pundi nggih sak pira salahe wong tuwa niku. Gis senajan wong tuh wong bener niku aja sampai rumangsa bener. Ngoten lho, mergi anane wong salah iku lho anane aku. Ngoten lho. Napa to Pak Darno? Pentinge mulyakno tiyang sepah niku. Contone rencang-rencang kula niku ngapunten. Pas wancine Idul Fitri ngoten nggih, Pak. Nggih. Yeah. Niku beto kados bak ngoten, Pak. Kaki ini ku dicuci, ngantos didamel lundu terus diminum. Nah, ngoten niku tujuane supados dulur-dulur niki ati-ati kali tiang sepahe ngoten lho Pak. Memuliakan tiang sepuh niku mboten kedah ngoten niku. Nggih, memuliakan wong tuwa niku ora krana panganan enak, ora perkara diambung dengkule, diumbah sikile niku mboten. Wong tuwa niku cukup disenengno atine. Dalam arti napa? Nggih tingkah lakune, nggih perbuatane nek iso aja sampai dingerteni wong tuwa niku tentang eleke. Anak niku kudu iso njaga wadine wong tuwa. Ibarat nguyuh aja nguyuh nang ngarepe latar ya Pak ya. Iku ora kudu kok. Nek disembah, dicuci, niku mungkin jangan-jangan karena ben ketok. Ketoke ben kaya taat-taat wong tuwa. Nek niku mohon ngenteni waktu. Nah, Idul Fitri nambuk saben dina. Berarti lewat tingkah laku sehari-hari. Tingkah laku sehari-hari nggih, merane aja sampe tumindak elek niku ben apa ben wong tuwa niki ya ora. Oh, nggih. Ora getuni aku ngenakno wong lairno wong kok tambah kelakuane kaya ngene iki. Seolah-olah aku iki gagal dadi wong tuwa. Nggih. Niki kula dek mboten nek mboten salah niku dek wingi dalu Pak. Menawi kula maos komentari derek-derek niku. Semua orang kok mencari menunggu Satrio Piningit. Ingat-ingat kata-kata saya. Nanti kalau ada Satrio Piningit mesti pengen mau ludahi. Itu semua tidak sesuai dengan yang kalian bayangkan. Kulo pengen jenengan komentar bab niku. Pripun niku, Pak? Kulo soalnya kepikiran ini iki kok iso ngono ya ngoten. Iya. Kulo niku nggare mboten anu nggih, mboten maksude mboten gagasane tiyang umum niki sing kulo gagas itu pribadi kulo. Nggih, saking tembung mawon Satrio Piningit. Nggih, Satrio Piningit niku lak tegese kawulane pangeran sing diugung, sing diuja. Sing diuja maksude? Nggih sing diugung, sing diuja. Tegese sing diugung, sing diuja nggih diugung jenenge ya diuja raja branane. Kesini sarwa kecukupan kabeh. Nggih, wong nek wis sarwa kecukupan, napa nggih iso to ngrasakno wong ora duwe, apa iso ngrasakno to wong kesengsaran? Niku menurut kula kae.
tapi duka malih pemanggih tiyang sanes kula boten ngertos. Nggih, nggih. Nek kula ngoten. Dados tetep ora ana bedane. Arep diratoni satra piningit, arep diratoni napa? Ratu Adil. Kahanan iki ora arep bakal rubah kejaba mumpun takdire sing gawe urip. Ngoten lho. Napa malih nek nggih nuwun sewu nggih. Dadi pangarsa praja niku nek sik duwe karep niku tetep ora arep bakal ono beneri. Nek tasik gadah karep. Tasik karep. Nek tasik gadah karep. Tapi nek pangarsa praja niku wis dipilih. Nah. Nah niku duka malih. Nah sak niki niku ora ono wong dipilih, kabeh njaluk dipilih. Ngoten lho. Lewat partai gitu masalahnya. Gitu kok, tuh kok lewat napa mawon. Saat ini gini gue derengen ten pangarso projo ini gue sing dipilih, sing dikarepno kawulo ini gue dereng wonten. Roto-roto kepengen dipilih kawulo. Pak Darno ten gini pewayangan ini napa enten lakon jamu sekali musoto. Wonten. Ini gue bahas napa sih pak? Kertose kula kan namung Jumat kalimat syahadat ngoten lha niku benten kalimasada kalih dua kalimat syahadat itu pun benten melenceng tebih. Kalimasada niku unsur lima sing dadekno tiang niku ibarate wong loro dadi waras. Dene kalimasada niku unsur lima sing dadekno niku wong sehat. Sada usada. Usada. Ya dadi saking tembung kalima usada mboten kalimah syahadat. Nek kalimah syahadat pun jelas. Nggih. Lah, unsur gasal niku napa, Pak? Sing dadosaken tiyang waras sing sada niku. Nggih saking ngangen-angene, saking ucapane, saking tingkah lakune. Bener, ucapane bener, tingkah lakune bener ngoten nggih. Nggih niku termasuk Oh, saking pangrungu, saking panggondo. Nggih. Dadi bare basane ana ala aja di. Napa? Ana apik aja digunggung, ana elek aja di kuya-kuya. Aja diwada. Tetep manut marang perintahe wong tuwa. Tegese perintahe wong tuwa niku sing bener. Ana muga wonten tetembungan tiyang Jawa. Sing sapa wong nglirwakno pituture wong tuwa kang bener-bener bebasane padha karo keli sadurunge kecemplung banyu. Dadi ora ana sebenere wong tuwa senajan wong tuwa niku rampok. Didik anak niku ora ngarah dikon dadi rampok karepe. Lestar niku. Dadi wong tuwa niku sapa wae ora ana didikane wong tuwa niku kon anak-anak niku kon mlaku sing ora bener niku ora ana. Tapi dumadine pun beda. Nah niku tegese napa? Tegese mergo wis nglirwakno. Dadi bebasane niku sampe kaya-kaya wis keli sadurunge kecemplung banyu. Mergo wong keli niku medine kecemplung banyu dhisik. Niki urung kecemplung banyu wis keli, wis kelintir maksudnya ngoten.